kita berdua poso ki. Oh ya ini adegan ini sebelum hari puasa. Yo. Kok tak terusin sebelum puasa? Yo adegan ini dilakukan sebelum hari puasa. Jemput. Oh iya, ya Allah. Sik. Bro nek ngono lah. Yo maneman iki terbuat dari emas rumah tamu. Ngentuk nek barang-barang iki teko iki. Yo ngono. Kok sembrukne. Nuwun sewu. Gedhe napa boten? Gedhe napa? Tem mriko, Mbak, tem mriko. Mriko apa? Pak nek tem mriko. Di sini lho. Tempatnya Mbak Manohara ini biasanya nek tuku panganan yang gini-gini ada ayam bakar, ikan bakar. Rene Mbak, Rene tak review sih Rene. Rene, iya rapopo ta ya. Nuwun sewu nggih Mas. Loh, iki lho sing dijeni Mbak sama Mbak Ningsih. Mbak Ningsih. Mampir ning warunge Mbak Ningsih. Monggo. Opahe Mbak, opahe ikan bakar ada, wader goreng ngeten, ayam bakar ada. Terus rujak kalau enggak hari puasa kan. Oh. Mau-mau ada. Iya. Kon apa tongkol bakar enak gak? Iya toh ikannya nila. Oh ikannya nila bakar, nila iya. Bakar seperti itu. Terus juga ada water goreng. Water goreng minum-minum es degan tapi nganu nih utamanya es degan. Iya minuman utamanya es degan. Es degan ini dipangan apa nih tadi? Iya diombe ini duduknya kalau degannya dipangan. Jadi diombe apa dipangan? Dipangan ya diombe. Bisa toki orang konsisten loh gak boleh es enek ampase. Oh seperti itu ya Mbak. Regane piro Mbak? Murah meriah apa? Murah meriah. Satu porsi 25.000. 25.000. Ada yang 20.000. 20.000. Ngono ya? Iya, wis oke. Entar kok nanti kene aku luwe tunggu. Adegan ini dilakukan sebelum hari puasa. Iya. Nyuwun sewu nggih Mas. Jenengan kerja ta mriki to? Nggih. Nggih. Saking Malang, Mbak. Oh, saking Malang. Oh. Oh, rapat nek kantor mau. Rapat mau lho. Oke, terus. Nyuwun sewu nggih. Nggih, dalemé Malang ya. Waduh lho Malang iki ya Allah. Ya terus? Kelingan wong kae aku. Sik ta sapa neh kok wong kae. Ora. Cang. Lho lancang ya. Ngapunten nggih Mas, sak derenge pun kenal kula dereng. Oh kenalan dulu. Hati-hati lho Mas. Kecantol Mas, hati-hati sumpah kecantol Mas. Wong gandeng ki ambune wangi nih. Ora koyo kowe amis kabeh. Mas, iya lah Mas, awake kok sampean lho. Heh. Oh, yang iki. Seneng aku sing gedhi-gedhi ngono kuwi lho. Iyalah. Opone? Maksudnya iki wonge gagah ngono lho, nek gedhi ya Mas ya. Sing gedhi apa sing dhuwur iki? Manut. Aku di sini juga menawarkan produk Mas, pijet Mas, boten pura pijet. Pijet, ya Allah. Menawi wonten pijet, kesleo, kemong-kemong. Pijet. Napa mboten kesleo mboten tangane? Mboten. Oh, mboten tapi mersani Mas tangane Mas. Oh kesleo lho Mas iki kita. Kanu Mas, iki saged mengurut Mas. Iki pijel ta sini. Kudune okay, merke gak sing kuwi ya. Iya, jangan lupa ditonton channelnya YouTube Manohara Official. Nah, Manohara Sinden nah, gitu ya. Yuk, cus langsung ke sana aja. Mas, makasih waktunya. Mohon maaf lahir dan batin. Apa? Foto. Oh, foto. Iya, foto. Arti pajang ning perapatan ngono lho. Ngono. Nggo apa? Demit. Tiga den-den wong arep mlebu rene. Mas, monggo. Oh iya, Mas, monggo sini, Mas. Ya Allah Mas. Aja mikir aku to ngetak panen rambute. Iku dikira aku iki lho. Ayune. Ayu. Klek. Kok kono, Pak? Santai, Mak. Nah. 1, 2. Nah, satu kali lagi. Piye to? Ngopo goceki? Lah nek foto kira yang ngene lho. Oke, okay. 1, 2. Wes. Nek gawe bebas. 1, 2. Oke, makasih Mas. Kita kemeng to Mas sampean gak? Bisa sih kemeng. Oh iya. Nah, nek sing kemeng tak pijeti ngono lho. Anu ketok. Aku ketok dadi apa iki jenenge? Anu, yo kan nyambi tukang pijet piye ngene iki ya. Mbak, matur suwun ya, Mbak. Tak bayar kok makan matur suwun. Kan kita apa? Piye? Nyambi pijet ngene piye? Ya iya tak jani ya. Anggere wong lewat ku pijeti. Kaca motornya tinggu terus. PC wae kaca motornya tinggu. Oke, seperti ini Besti. Lupilah, guys. Mbak perahu. Iki perahu iki jenenge gethek ya iki, guys. Gethek ora enak getheke kok. Ini petani. Iki apa ta jenenge? Masa iki Titanic? Yo. Settinge ning kene iki. Titanic iki settinge ning kene. Oke. Oh, Titanic iki settinge ning kene, guys.
Anyemplung. Tanik iki ngene iki, guys. Ha, nek banyu anyemplung iku. Telele telele tete. Pak kene tote, lote. Gerit, Pak, gerit sate, Pak, sesel. Kaisa. Woi, sai. Roso ngene. Roso pe rapi roso. Sandal cepot, sandal cepot. Tereret. Kok tega dicek rene. Kok buah blas ono piye? Ora. Mosok apa blas? Gak iso. Alah jadi rosa. Alah sebut. Rosa. Cilik rosa lho iki. Kok tidak cilikan lho. Tereret, tereret, red. Bret, bret. Ki Titanic ar Titanic kok sanggulan iki enek to. Jawa kok. Eh, kok saya rono ki piye? Ben. Ki biasane gelek banyune. Gelek banyune. Yo wis nang ngono ya. Eh, aku lha aku bedoke piye? Kok yo. Oh, narik neh iki. Iya. Iya to. Ya lho, mau kan lek kungkum. Kok mancing kok kungkum arep bedok kelangan nyawa wengko. Arep bedok jam entek. Wengko bojomu pangkling manuk purut. Ya. Wes. Oke, Besti. Eh, ndak mentas mancing kok jewegur. Ku nek manuke. Arep bodo barang ku nek kelangan ndas lho. Ngawur. Oke, Besti, ayo. Kita langsung madang saja. Di mana opo? Kita aja. Kok yo ki sik ki lho sapa ki lho sing ngakon cacah ki lho. Heh. Kilo sing akan nyapa kilo. Wah, kuwi sak rumah. Ning ninggon enak, Mas. Gak aku. Ning kene duduk santai. Kene wis. Gak amur balane aku mah. Kene aku duduk santai. Ya, kita menikmati. Iya. Iya, monggo yang mau ngersake sing kemang-kemang sing wis termasuk. Lah piye? Oh iya. Sik pacane sik. Pelayanan ya? Iya, iya. Mumer. Kita aku. Gak terus apa nih? Ayo, ayo. Iya, iya tang. Lagi soe gak pak. Ada kisah banyu ki. Resi lagi. Iya, apa pak? Tapi gak view nih. Iya. Sari. Eh, lah. Gorengnya saya nganu nih, Ar. Sayuran ini kita. Oke. Iya, yeah, ini menunya. Ki mangan apa delok memancing? Gak iso mengko ki lho ndase. Oh, teng. Oke, bestie, seperti inilah review makanannya. Yeah. Segini ki lho, guys. Ini ada kambil es degan. Kan, iki semen to. Kulupan. Ini ada kulupannya, ini juga ada di sini. Apa? Nila bakir. Kok iso? Nilai jenenge nila bakir. Okay. Sing bakar Pak Bakir jenenge. Nila bakir seperti ini. So, ya iki isone kuwi tipare anu. Ada nasinya, ha? Tipare nggo wong-wong. Isone aku tipe wong-wong iso kene aku. Iso kene ya, guys. Lumayan dicepak iso sak meneh gedine. Meneh kok yo. Ku nek anu jemplung iki awake. Kowe iki tak jemplung. Makan dulu Besti. Bismillah. Ngobesek, guys. Iya. Ngobesek tak rasa nih. Aduh. Oke, semuanya. Mohon maaf, ini adegan dibuat sebelum puasa, guys. Ini adegan dibuat bukan, sebelum puasa. Bukan kita tidak menghormati. Telah kita ngonten dari sebelum puasa. Nguploadnya telat gitu loh. Kayak kemarin lihat Mak Sawi, nguploadnya juga telat, enggak langsung bisa langsung. Soal dolar kuning terus. Mula ya. Ya, biar tahu. Duh, sumpah naik dolar kuning susah, Mak. Orang nak boleh ya, diupload tak bingung. Mula tiga. Ini sebelum adegan ini pokoknya sebelum Ramadan ya. Mungkin ada sekomentar, lah, bi poso nggak busi ya. Nah, yo, kebacut loh. Kita itu harus menghormati yang puasa. Yang puasa.
jadi gak nih kunan saya puasa kita tidur. Puasa tidur 10 seharian. Sekarang guys ya, kita review makanannya hari ini. Ini ada ikan nila di sini. Tenang, pas waktu makan nanti uploadnya pas maghrib. Iya. Tapi nek pas beduk ya, Bu. Iya. Kan jual-jual kuning ngopo ora. Ya, kuwi lho. Susah kuwi lho. Enak lho guys masakane. Nang dulu delok toh. Ya Allah, enak Mantap. Ya toh aku gue buat ya, cuk. Ngeliram. Ya ngene iki lho guys, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa la rifika afdaw bramatika ya rahmar rahimin. Amin. Kayak kayak kasur nganu ngono kae. Enak banget. Terakhir ini karo Mbak Luki kae yo. Terakhir ini karo Mbak Luki yo. Yo yo. Yo kulupane, kulupane. Kayak trowelo yo. Hehe. Jangan dibuang di situ. Kui organik kena di anu iso. Oh, dibuat makan ikan ya. Ora kaya apa ki sini. Ya nek plastik juga iso ngono sampah. Plastik ora oleh sampah-sampah ora oleh buang sampah. Barengan ora oleh. Ya piye? Buanglah mantan pada tempatnya. Ya di tempat sampah. Lah kok kelem, Pak? Ndi ta? Kuwi kapale. Ing kelem ora? Titanic kok kuwi. Ndi kok gak aman iki. Terus view-ne tenan. Yuh, dan gini cias. Dengarin posonan renek segedean ya. Kayak sebelum puasa kok posonan ya? Dengarin kok kena gedean? Gedean ini betul-betul gedean saya kini hotel. Oh iya. Aku ngiroh kini hotel ini. Melebu nang takutan gurine aku, sumpah. Wis seneng mutut nyebang ning hotel lah ya. Ning lawu ngono. Engko kowe dhewe gak. Eh, ora, sumpah kowe ngene lah kok mekok sing ker ngono. Pemuda dan pemudi. Oh, enak no. Ngene juga. Tutup nih mah. Kita sambil sambil terasi. Sambil entah apa mata. Sambil mbuh iki apa? Mateng pantah. Ndang ngono lah. Ini ki bestie. Tenamangan. Wes ya? Urus wes tenamangan to. Ngerti-ngerti kok ngomong mancing ya. Mancing-mancing ki lho. Mancing kok selulup apa gak wedi nek kelangan ndas kuwi. Eleme lho wis ndelep. Nah iya. Nek purut to piye? Ini nek kaya sedina utuh nek. Betah. Jadi mulai lo hilang. Pindah merbaturin, pindah tak mangan, pindah selulup nih. Iya, nanti kan hujatan dari para komentator netizen. Buang sampah kok sembarangan, Mbak Manuara. Kan ini mudah terurai. Gore nih. Oke, bestie. Luar aja lagi. Bar mulai. Kamu kayaknya penutupan toh perasaan. Itu buat opening. Oh, iya, ya, guys. Iya, oke, terima kasih saya sudah menonton channel Manuara Official. Semoga sehat selalu, panjang umurnya, murah rezekinya selalu dari Allah Subhanahu wa taala. Tetap jauhi minuman keras, jauhi narkoba, dekati waria.